ora pati nduga mono. Duh Koko Prabu Satyaning Bawana. Kenging menapa paduka amurmani lekas kados mekaten. Menapa saking agenging gempung manah paduka dumateng arinta kula sak sederek. Menawi paduka badhe ngukum dumateng Pandhawa sampun ngantos adi kula Werkudara Janaka kembar. Nanging kapejana ingkang rayi kula pun Yudhistira Kewala Duh Koko Prabu. Ingkang nyatanipun kula nalika semanten boten gega dhateng pangandika paduka satemah Pandhawa entek ngalas entek ngomah. Wis rasa guneman kaya kula. Pun mboten sisa ngendika ngaten. Lah biyawara ingkang sumebar sinten ingkang saged mungu Sang Tapana Indra menika ingkang badhe manggih jaya lan badhe dipun mong slaminipun. Lamprangga aja mung meneng wae. Ratu Ndarawati karo Janaka biyen ngibarate kaya geni karo urupe kaya kembang sarine. Kuwi aja mung meneng Lamprang. Mulat-mara Sang Arjuna Esmunira. Esmunira kamanungsan waspada ing cipta Raden Permadi. Sigra hamuntu cipta. Linantik manjing madyaning Bajra Irawana kang aling wis kalining menganing rasa jati tumlawuh. Keksi sagung jagat nglangut tanpa tepi. Hawor pamoring sukma alingga Bathara jumeneng jagat sekalir. Sumurup padang tetrawangan sejatine ingkang Raka Prabu Kresna kang salira brahara wis suwung kaya bumbung wong-wang. Sigra sumusul Sang Permadi. Yayah nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa, jiwa pekat saking raga. Ngambah ing alam sonya ruri. Bimawang mangkunta kumbel patang kedhe kang sayonggong kara wong meneng Janaka ndika niku pun tau tetunggalan kan Dewa Ruci mendelipun ingkang rayi mawa suraos mboten menenge wong ngantuk nang niku wong makarti mangingkir saking mriki sing ajeng gugah mboten mung Pandhawa. Kawis tinggal Koko Prabu Ndarawati ngaglah jerbabah. Wah, wibawa wingit ngempung cahyanipun Yai Prabu. Wong mung sare wae kok ya mawa prabawa nek priyagung luhur. Titi sing Dewa Wisnu nang ngatasi mung sare man nggih. Nggo tejo mantel nyata lanang kados ngaten. Kok beda karo turune Sengkuni. Ngrasah nganu aku. Bapa Durna. Nggih. Pripun carane nggugah wong turu? Dipun priksani ujuripun kemawon. Nen wong turu niku enten kawruhe wong tilem. Mboten sak kula kandhake teng mriki. Kawruh wong turu pripun? Ujure niku saged dipun tingali mucur ngalor apa mucur ngidul, mucur ngetan apa mucur ngulon, napa miring, napa mlumah, napa mengkurep. Niki wonten kawruhipun. Lan wanci menapa anggenipun murwani
mapan sare. Menawi wanci Sandyakala tegesipun wanci serap surya merga sandi menika gathuk kala menika wekdal, gathuk ing wekdal antawisipun siang kaliyan dalu menika naminipun Sandyakala. Menapa wanci bedhog tengahe? Mboten nek niku klintu, namine bedhog tengahe. Wancinipun surya manjer wonten tengah-tengahing langit menika bedhog tengahe. Nika nggih mengko werti menapa gagat bangun enjang. Lajeng pripun anggenipun madosi. Kokehan perkara. Nganggo nalar lumrah wae. Paman Senguni, Deswini, mangdhawuhke Dursasana sak sederek iki nyepake kentongan lesung 1000. Ditabuk muni bareng ana kene gebrebeken ora tangi banget. Pantara ratri hamung cipta pukulon ong tanolyan kaeksi
wontenipun kula wangsul ing kadewan inggih labet. Kula ngrumaosi bilih Bathara Wisnu tinetepaken dening dewa kedah mandhap wonten ing Marsapada tinanggenah amunah Satwangkara murka dados pamonging para satru ingkang ngambek luhuring budi. Nanging pukulun kados ingkang paduka priksani nyatanipun satriya-satriya ingkang kula mong kados sampun boten saged kula ajeng-ajeng malih. Jar nyatanipun sampun boten gega dhateng wewarahing kautamen. Sing lar saking adeking kasusilan rak pacak rajang angger-angger dene sampun ngampahi sukan dadu ingkang menika dados awisaning agami menapa kewala. Hamburing tekad kados mekaten anjalari penandang 13 warsa lamenipun. Mila pukulun lan nyatanipun kula sampun boten wonten ginanipun malih wonten ing Marcapada. Pedah menapa gesang kula. Rumiyin Bathara Wisnu ngandhap wonten Marcapada dipun payungi senjata cakra. Kembang Wijaya Kusuma menapa dene panah Kyai Kesawa. Ingkang dayanipun ngedap-edap. Irene sampun boten wonten ginanipun. Sowan kula ngarsa paduka badhe kula konduraken wangsul wonten ngarsaning dewa. Saniyaning talaga kadilangit. Mambang tangpas wulan. Lho. Senjata cakra kembang Wijaya Kusuma karo panah Kesawa. Arep mbok balekke. Nggih. Karepmu piye? Pikajeng kula sampun kula aturaken ing ajeng. Mboten namung senjata menika klebet badan kula iki badhe kula aturaken wangsul tetunggalan kelan dewa. Aja kaya ngono nggih kita iku Kaki Narayana. Gesek. Narayana. Iku jeneng kliru nggih. Pakaryanira durung rampung. Aja meneh to kok jaman saiki Wisnu kudu mudhun meneh ora mung jaman Ndrawati nanging besok isih kudu mudhun meneh. Nang lajeng kangge menapa kula punika? Kula badhe ngemong sinten? Nyuwun pangapunten, tetep kula badhe wangsul tetunggal. Ora bisa. Nggih Narayana. Wong lagi apes mongko banjur rumangsa pepes atine iku ora prayoga. Nanging suwalike uga ana menungsa sing lagi bejo. Nek wong lagi bejo kudu gawani mukti tegese bisa nglungguhke kabejane. Lire wong kang lagi mulya sugih apa-apa mongko ora gelem tetulung kanthi bandane. Tegese ora wani mukti. Kang wani mukti iku wong kang bisa migunakake kesugihane kanggo tetulung. Klebu jeneng sira lan uga para Pandhawa. Nadyan tana jroning penandang lan ora duwe apa-apa nanging kudu tetep tanceping dharma. Netepi jiwa kasatriyane. Yen ora tetep bakal antuk pidananing dewa. Lajeng pareng paduka kados pundi? Ya. Kanggo sawetara wektu gandeng wis sabda Brahmana Raja pusaka telu iki kudu mapan ana kene. Ya mung siji iki sing tak balekke Kanjeng Kyai Kesawa sing tak balik. Nang senjata cakra tak gawe ora ana dayane. Kembang Wijaya Kusuma ya mengkono. Mbok menawa besok dumadi tenan perang gegempuran yen cakra ana dayane kembang Wijaya Kusuma ana dayane tegese tumindaking Bathara Wisnu bakal ora adil. Mekaten to? Iya, gawan bae Kesawa. Oh mekaten. Nanging kula nyuwun lintu, njaluk ijol apa? Kula nyuwun kitab Jitapsara. Kok kowe ngerti Jitapsara? Monggo kondur. Lho, sapa? Kula ingkang rai. Adi sapa? Kula Panengah Pandhawa. Aku ora duwe adi Panengah Pandhawa. Anggepmu apa? Lambe setumang mungkari Semerang. Jaman
bakal dumadining Sukan Gadung nggonku ngelekake kelawan kowe sak sedulur. Ewadene wegah nampa warah nampik pitutur becik dadine ya penandang kaya ngono kelakonono. Sampun kula lampahi pundhat 13 taun. Ya wis nek wis luwih 13 taun sak karepmu kan nanti karepmu. Kula tetep kedah dipun mong kalian Koko Prabu sing ngudokke sapa? Ora ning wong ngudokke. Nek pancen wis ngemohi karo Ratu Ndrawati ya wis sak karepmu. Lunga glayar bojo dititip-titipke, anak dititip-titipke karepmu apa? Aku mbok anggap titipan bojo. Ampun duka ya nesu. Menawi boten kersa ngayomi Pandhawa malih, emoh dikandani emoh. Badhe kula rada peksa. Bagus senengane meksa marang rasaning liyan. Tetep bali kula dherekaken wangsul dhateng Marcapada. Guru kembang karo sarine ora bisa pisah, geni lan urupe ora bisa gigah. Inggih Kakang. Mugi-mugi ngantos jaman menapa kemawon turun Kresna kalan turun Kris Janaka niku mboten saged ginggang sarambut. Inggih Kakang, monggo dipun lajengaken. Kowe wong wasis, kowe wong pinter Janaka. Kula. Rono Ragong. Aku gelem rono nek dipethuk nganggo randha nunut. Sing piye to, Kang? Randane nunut, ora nginang ora ngemut. Terus sing gerang sapa Giarto anu sapa kowe ora nginang ora ngemuk cangkeme ngono ya yo rene to kok ya rene ora laras sing meso nekat tegese Siadi ping bisa nggugah pun Kakang. Piyak.
syukur mangayu bagyo. Nyatane sia dikebrepeken swaraning kenthong langsung sewu sing tinabuk dening Sata Kurawa siati bisa wungu saka guling. Tetep ana ujaring Byawara kang sumebar yen to sapa kang bisa nggugah Santapa Nindra. Kuwi bakal diayomi dimong selawase. Mula manut ayo tak boyong, ayo tak boyong. Oh. Mangke rumiyin kula badhe dipun. Ya. Menawi kula badhe dipun boyong monggo kula dherekaken dhateng Mandura. Ora nyang Mandura tak boyong menyang Ngastina. Lho. Kok dhateng Ngastina? Pun Kakang minangka wakile Yayi Prabu Jaka Pitana. Boyong Yayi Prabu. Merga sapa sing bisa tunggon Bathara Wisnu ing besok bakal manggih jaya. Oh. Paduka wakile Yayi Jaka Pitana. Wakil. Wakil menika menawi ingkang makilaken mboten wonten. Lah ingkang makilaken wonten mriki kok dadak wakil. Bantu. Oh, bantu. Iya. Menawi bantu menika wonten ngajeng napa wonten wingking? Iya. Pun matur. Kula boyong. Ayo rono, Gon. Nek caping entruk, caping dasmu. Capinge. Ora sah. Mbok nyanyian kaya bawa gambiran kae. Kan. Kok uwes e. Wong kae nyat apa-apa enjo kok mbok anu. Nek kowe iki ya wis umum ngono kuwi wae rasa werna-werna. Jadi malam terakhir. Malam ini malam terakhir bagi kita. Untuk mencurahkan rasa rindu di dada. No ya. Mudhara kong. Kula boyong dhateng negari Ngastina. Lho, kula menika sampun dados gadaning Pandhawa. Duweke Kurawa. Ingkang saged nggugah kula menika Yayi Janaka. Janaka meneng wae kok nggugah. Nadyan mendel nanging menika ngraga sukma. Lho, gong sing bener ki ngraga. Kowe kancamu ki ngraga no. Ngraga sukma, ragane ki raga sukma tegese abadan sukma tegese badan alus. Ora ngraga. Ati wis tak kandhani. Lah nek kowe arep nglakokke wahyu katentreman ki engko permadi kudu iso ngraga. Mudhara lho. Diomongi wong gerang kok malah. Kula gadaning Pandhawa, Yayi Janaka nglilang sukma. Nututi kula dhateng kayangan. Wah, ora bisa diseseni iki sapa wae. Ingkang cetha Yayi Prabu Ndrawati turu keberpeken swelesung kenthung ajeng tabuh ing Sata Kurawa. Inggih, sakmenika ngaten nggih mawon. Menawi paduka mboten saged anak seni menapa ing dipun tindakaken dening Janaka. Sakmangke kula aturi milih. Milih menapa kula Kresna wong siji kalian ratu cacahipun 1000. Wah, ngati-ati. Aja nganti kepleset-pleset kocor. Nggih, Mang Mendel mawon. Kresna wong siji nang ratu 1000 kula aturaken paduka. Kula dados gadaning Pandhawa, ratu 1000 kula aturaken paduka Yayi Prabu. Wah, wong siji kok ditimbangi 1000. Inggih ngeten. Siji oke nek pinter 1000 nuga. Masa kok sinden bodho karo sinden pinter ya padha. Apa umume 1000 to? Ya ana sing 800. Campur ya. Besudi niku gadah patih. Oh, gadah. Patihipun kalih saben 100 tunggal. Wah, dados sedaya 3000 no, wong 1000 karo 2000. Lah, gadah Nayaka. Nayaka 8. Saben 100 tunggal. Mongko ratune 1000. Dados sedaya
dijolke duit kok aja ning pom bensin. Ora ngerti hitungan. Mbok wis ngono ngopo to, Truk? Jajali. Ya niku wis ngono ngopo? Kowe akone pego jane ndika niku nek kalih seprapan niku pun kesiangen. Loro seprapat kok kesiangen. Wah, nek enten kata. Yen ngaten kula pilih 100.000. Sampeyan iki jane pripun? Ado-ado yang Mandura njaluk tulung Baladewa sing ajeng nang boyong sinten? Koko Prabu Kresna. Wong siji nguripi ning wong 1000 mateni pilih pundi? Wah, bali. Yen ngoten 100.000 kula baleki. Kula pilih Paduka Koko Prabu. Mboten saged. Wong ratu kok omong olah alih. Agustus ki nyemayani arep kok jare. Mencel ora. Apa? Kula pilih mboten saged. Kula sampun dados gandhaning Pandhawa. Wah. Pojoran. Mang minggir miko. Lha aja ngubeng-ubeng ki rembug Kyai Prabu Joko Pitolo padune bingung. Yo. Kowe abot karo Pandhawa ora abot karo dulur mulanang. Nggih, ingkang kula awrati ingkang leres. Sing bener sapa? Aku ya bener. Werkudara. Iya. Aku duwekmu iya, kowe duwek. Nek diboyong entuk ora? Sing boyong sapa? Sapa sing ngalang-alangi pamboyongku? Kuwi mungsuhe Baladewa. Geseng dadi awuhe. Oi. Kok lok ngungkut ki ngopo to? Ora paham. Bule kakangku nggawa nenggala. Kowe wedi mati. Genah. Wong wedi mati kok mbadhok kae. Jalanane ngloro ki saka panganan kok. Nek kowe awet urip ki ya aja mbadhok kae kok. Apa-apa kok dipangan. Wong kok gambas ya gelem. Suwak ya digaglak tadi panganan kok ora tepo enak. Tepo ngamu sing enak gur kene tepo. Mundurono.
sira Werkudara. Aduh, Baladewa, aku kang mbau reksa bumi. Ora dosa ora luput. Nanging mbok tamani pusakamu nganti bengkah kaya mengki. Kowe tak upatani besok patimu cepet bumi sapitu. Ayo. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Kresna tulungono aku. Paduka ki ya aneh. Lupute bumi ki apa to ditanduri pari sak tugi dadi sak wuli. Tanduri jagung sak kecil dadi sak janggel. Tika wuwuh wulu wetuning bumi niku paring boga. Mreng manungsa kang bekti. Menengo. Kresna aku jaluk nang ngapura. Mboten saged. Najan bojo kula ugi Dewi Pertiwi ugi nanging kula mboten saged nyuwunaken pangapunten dhateng pati. Ingkang mbau reksa bumi. Sak banjuri kinten kula kedah tinubus kanthi mertapa. Tapa ning endi? Gage nek mung tapa kulina. Kula aturi mapan wonten ing Grojogan Sewu. Nanging kula wangeni ing mriku wonten tetaneman kembang Jaya Kusuma menawi ngantos kudupipun mekrok. Koko Prabu saged jugar saking Semedi. Wah, ngenteni aku kudu wanci wudar Semedi ngulake kembang mau inggih mekaten. Nanging aku ora mbok apusi. Mengko gek jangkaning dewa jare perang gedhe iki dumadi tenan Baladewa mbok singkirke mboten. Apa ya ana dulur nom mentala karo dulur tuwa. Ya ngono ki ya akeh tunggale to. Wis to Gong. Pun Kakang budal kula nderekaken rahayu. Ora ngerti karepku. Kowe meneng wae wis cukup mengko lereke besok nek ana lelakon meneh kowe mesti dong. Yo. Werkudara piye? Kakang Kresna tak jaluk gawanen minggat kono.